Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa matalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukula di'fain fa illam yusibha wabilun fattal wallahu bima ta'maluna basir. Masalul ladina lan contone wong akeh nafaqatul ladina yunfikuna kang padha nginfakake ladina amwalahum ing bondo bandane ladina le infak mau ibtigha amardatillahi krana murih ridane Allah wa tatbitan lan ketetepan min angfusihim sing awak dhewe ladina ayat tahqiqon tekse nyatakake li thawabi maring ganjaran alai ing ase infak bi khilafil munafiqin berbeda wong munafik alladzina munafiqin la yarjuna kang ora ngarep-ngarep munafikin ing sawab liing karim kaum mungkire nunafikin lahu maring sawab wa min taimin ibtidaiyatun min ibtidaiyah iku kamatsali jannatin kaya contone kebon bustanin tegese kebon birabuatin ana ing papan kang dhuwur kang rata birabuatin ana papan kang dhuwur tur rata bidha mirra'i wa fathiha makanin murtafiin panggonan kang dhuwur mustawin kang rata asabaha mekenani ing jannah apa wabilun udan fa'atat mongko aweh apa jannah atot si aweh jannah ukulaha ing panganane jannah dhamil kafiyah sukuna samarha uwae jannah difaini ing tikel loro mislai maya padha lorone barang yasmuru kang awah apa ghairuha liyane jannah fa illam yusib alamun ura mekenani ing jannah apa wabilun udan fatolun kang deres fatolun kang mengkono deres matorun khafifun tegese udan kang enteng kang ringan ora deres yusibu mekenani apa fatol ing jannah wa yakfi nyukupi apa fatol ing jannah lirtifaya krono dhuwure jannah al makna tasmuru wa jannah wa tazkulan mundak jannah kasrol matori kawan akeh udan am qalla utawa sithik wa kadzalika kaya jannah mau nafaqatu man nafaqu wong dzikira kang den tuturman tazku bersih apa nafaqah indallah kasurat akeh apa nafaqam qallat sithik apa nafaqah wallahu ta'ala bima ta'malun barang kang ngamal sira kabeh ku basirun mirsani fa yujazikum mongko males Allah ing sira kabeh bi iklan ma ta'malun ayawaddu a'adukum an takuna lahu jannatum min nakhili wa a'nabin tajri min tial anharu lahu fiha min kulli thamarat wa asabahul kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asaba i'sarun fihi narun fataraqat kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Ayo wadu ana to ngarep-ngarep ayo ibu ana to seneng sapa adukum jina salah sijina kabeh antakunen tono laugadat apa jannatun kebon bustanun si kebon min nakhilin sing kurma kebon kurma
wa anabin lan anggur kebon anggur tajri kang mili min tahtiha sing ngisore jannah apa al anharu kali lau katu'at bian dalam jannah tamrun utai woh min kulit samarat sing sakabehane wohan waqat asabau temen makenani ing ad apa al kibaru tuwa padha ufa mongko apes sapa ad minal kibari sing tuwa mau anil kasbi saking nyambut gawe walau kata aduriyatun tai anak turun du'afa'u kang apes-apes auladun sikorun anake cilik-cilik layak diruna ora kuwasa sapa auladane sing kasab pasoba mongko mengkenani jannah apa isorun lesus ri'un sadidatun angin kang banget wihi ing dalem isor mau narun ana genine patarokot mongko ngobong apa nar pakoda tekse kesepen at ing jannah akwa jama ing luwih butuhe barang kana naat lae maring jannah babaki lantep sapa wa'at wa ala ta'ala at iku ajatun padha apes mutayirin padha bingung la ilata rana reka laum kati'at lan aulad wa zaute tamtilun tamtil napakotil murai katipa napako wong kang pamer wal manilan wong kang undat-undat vidya biya ing dalem ilange napako wa ban nafiarane mangpat napako akwa jama klan tuwe butuhe barang yakunu kang ana ilaiha maring napako fil akhirat ing dalem akhirat wal istifham ba'na nafi wa ibn Abbas wa tamthil iku rajulin kate wong lanang amila kang amal rajul bitaat cuma bahasa mongko nguasani rajul lungasani la maring rajul cuma bahasa nguasani la maring setan amila ngamal rajul bil ma'asi lan maksiat hatta aroko sing ngobong rajul amalahu ing pira-pira ngamali rajul kadzalika kaya keterangan mau pamabayana madukira yubayinu nerangake sapa Allah lakum maring sira kabeh al ayatin propra ayat lakum sira kabeh iku tatafakkarun padha mikir-mikir sira kabeh wa ta'tabirun mongko ngalap ngibarat sapa sira kabeh ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa balastum bi akhidhi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina angfiku padha nginfakna sira kabeh zakku padha zakatono sira kabeh min thayyibati ma saking bagus-baguse barang kasabtum kang kasab sira kabeh minal mali saking bondo min thayyibati ma sing bagus-baguse barang akhrajna kang ngetokake sun lakum maring sira kabeh minal ardi sing bumi minal ububi saking woh-wohan minal ububi sing wiji wa thimari lan woh-wohan wala tayammamu lan aja padha nejo sira kabeh taksudun do al khabitha ingkang jember arrotik kang asor minu saking madkur ay minal madkur tungfikuna padha ngempakake sira kabeh hu ing ma fi zakati alun ku almin dhamiri tayammamu walastum lan ora ana sira kabeh ku bi akhiri ngalap ing khabith ay khabith law ataitum lamun asra kabeh ing khabith ya ukukikum dan pra ira kabeh illa antum midu kecoba ing padha ngremake sira kabeh fi ing dalem khabith mau bitasawli kan gampang wa qaddul basari lan ngremke mlata pakai kepiye tu aduna padha nekani sira minu sang khabith haqqallah ya Allah wa alamu ngerti sira kabeh anallah sa'alaiku ghaniyun dat kang sugih annafaqatikum sing nafaqira kabeh amitun tur pinuji mamutun ala kulli alin ing saben tingkah. Dadi ayat niki nerangaken nek kula sampeyan arep mbayar zakat
utawa arek ngetokake sedekah. Upamane zakat rupa beras, wong arek zakat fitrah. Niku beras niku lak wernane werna-werna. Ana beras IR, ana beras raja lele, nggih. Beras nak werna-werna. Niku nek sampean kuwi duwe beras sing werna-werna niki, nang omah niku, ya duwe raja lele, ya duwe IR, ya duwe cempok kidang, ya duwe apa. Niki nek sampean arep infak utawa arep ngetokke zakat niku mboten kenging, mboten pikantuk ngetokke sing liyane raja lele. Kudu sing paling apik niku ditokke ke zakat. Ning pada umumnya nggih ta nggih. Nek diwehke wong utawa dizakatke disedekahke sing ora patek. Wong jangan cerme wae disedekahke madah wis rada arek. Nggih ngoten. Lah niki mboten pikantuk Gusti Allah mboten ngajari kula sampean kon ngono kuwi. Dadi wala tangfiku nanafakotan sohiratan wala kabiratan. Dadi kula sampean iki nek mbayar zakat utawa arep nafkah infak sedekah niku ingkang dipun wehake niki kudu sing paling apik dhewe nang nggon keduweane sampean. Upamane poso-poso ngeten niki to. Sore-sore lek jangan werna telu. Ana jangan lumbu. Ana jangan gori. Ana jangan cerme iwak sapi. Iki sampean arep kepengin sedekah aja sedekah jangan lumbu wah. Niki Allah ora pareng lho ngono iki lho kan. Ya sing disedekahke sing paling apik kuwi mau. Senajan ning sithik ngono lho Kang. Wong jangan lumbu, wae rada gatel. Disedekahke beblek elek dheweke ora doyan mergo gatel. Aku jan edan nek ngomong. Esuk dadi tambah pengertiane ora waton sedekah ke Allah ndawuhi kon sing ya sing apik lah aja barang sing kira-kira cara pangan kira-kira awake dhewe ora doyan kuwi aja disedekahke. Ya nek disedekahke ya kang anggo tembung nyokang iki nek kersa didahar nek kersa ningan wong ning ora semangkono wong aku ora doyan ora semangune ngono. Awake dhewe ora doyan ning iki nek diguwang ya eman-eman wong pangan, ha nek ana wong Kang iki nek arek didaharnya nek kersa ningan lho niki. Niku termasuk tata carane wong sedekah niku ngoten. Gusti Allah lek paring piwulang ngetokke zakat, ngetokke sedekah niku kudu barang sing paling apik kanggo duduhane sampeyan. Dadi nek kaya dong apa jenenge dong zakat fitrah niki nek sampeyan kok berase ora duwe kudu tuku. Ha niki ya nek tuku ya milih sing rada apik upamane duwite dituku sing apik kok ora nyandak. Ayo sing rada sedengan. Aja wah iki nek tak go tukuan ora nyandak wis teko luweh penguk-penguk ya teko tak tuku wong sing murah. Mboten pikantuk ngoten iki. Ora oleh. Gusti Allah ora ndawuhke sedekah sing carane kados ngoten niku. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla
wallahu wasi'un alim. Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. As-syaitanu utawi setan iku yaidukum meden-medeni setan ing sira kabeh he para menungsa, meden-medeni al-faqra ing melarat. Yuqawifukum den setan sira kabeh bi kan faqra inta sotaktu melamun sedekah sira kabeh wa tamassaku mongko padha cecekelan sira kabeh. Wa ya'murukum lan perintah setan ing sira kabeh bil faksha iklan jember al bukhli rukane medit waman izakati lan bayar zakat. Wallahu ta'ala iku ya'idukum aja Allah serapal infak ngetoke infak maghfiratan kono arah pengapuran sing Allah lidunubikum maring dosanira kabeh wa fadlan lan dadi kautaman rezeki khalfan kang dadi ganti minhu saking Allah. Wallahu ta'ala iku wasi'un dat kang jembar apa fadlu fadle Allah alimun tur ngudaneni bil mungfiki klan dat klan wong kang aweh infak. Dadi nek ana wong arek sedekah atau arek zakat ki setan niku nyedaki kula sampean. Sampean arek ngetokke zakat sing cok raja lele iki to. Setane kandha aja kuwi wong iki ming sithik. Sing IR rada penguk kae sing joko. Iki setan niku. Engko nek teko kene arep apa atine iki ora kudu iki. Iki setan kandha meneh apa kowe ora ngelingi anak-anakmu. Pintere setan mriku. Masya Allah. Jadi setan ki nek ana wong arek sedekah niku ora semang sedekah. Engko kowe iki nek mbayar zakat, sedekah barang kebutuhane bodoke ora cukup. Timbangane ora cukup kebutuhane bodoh, ayo anguk ora mang zakat ra apa-apa. Iki setan. Wah, Masya Allah. Jadi pancen pinter tenan setan. Mula awake dhewe niki nek ora tau cok mirengake dawuh-dawuhe Allah, dawuh-dawuhe Rasulullah sing dingendikake para ulama, para kiai, wah kula sampeyan iki jan teko dirangkul karo setan iki jan teko manut. Nggih mboten. Nah niki contoh ingkang gampil Allah li dawuh nang Al-Qur'an. Yukti paring Allah al-hikmata ing hikmah ilman nafi'al kang manfaat al-muaddi kang nekake lal amari maring amal paring man ing wong yasa kang ngersake Allah aman sapane wong yukta diparing man al-hikmata ing ilmu pakot utia diparing man khairon kasiron bagusan kang akeh lima siri krana baline man ila saadatil abadiyati maring bejo kang langgeng rupane manggon swarga wa ma yadzakaru lan ora ngalap pitutur fi endan lafal yadzakaru idghamu ta'fil asli bidzal yattaidu ora ngalap pitutur sapa illa ulul albab kejaba kang padha duweni akal ashabul ukul sing kang padha duweni akal. Dadi wah setan iki pancen ya oleh ajak kaya ngoten niku pintere ning kok garek sing dijak kuwi pengangen-angene sing dijak kuwi mau kebujuk karo setan apa nyekeli karo wewalere Gusti. Dadi samu barang ngamal kebecikan kuwi anggere arep ditindakke setane mesti gundeli kok.
nganggo tata cara sing werna rupa. Wong arek tangi gasik ki wae mbok wong waras niku setan niku tetep gondeli kok. Ora semang gasik-gasik iki jam 2:30. Niki masyaallah dadi pancen yo setan ki lek ngridu menungso ki yo njaluk izin karo Gusti Allah kok. Jadi karena setan karo Allah dilaknati, setan sak anak putune kabeh ora ana sing diparengake manggon swarga. Jadi setan sak anak putune niki nalika setan ditokke saka swarga bareng karo Nabi Adam. Lah Nabi Adam lek ditokke saka swarga lah mergo dibujuk karo setan. Kon mangan uwa khuldi. Mongko uwa khuldi niku larangane Gusti Allah. Kowe manggon swarga, apa-apa sing nang swarga iki wek kowe wong loro, Adam karo Hawa. Ming siji sing tak larang, kowe aja nyedak-nyedak uwit iki. Wala taqraba hadhis sajarata. Kowe aja nyedak-nyedak uwit iki. Jenenge uwit khuldi. Ah niku terus akhirnya setan pinter. Pintere setan Adam ki tak godha men gelem mangan khuldi engko lek tokke saka swarga lah aku sing manggon swarga. Niku setan. Akhirnya tenan. Pertama kuwi setan niku ora nggodha Nabi Adam mboten. Nang pojokan ngisor wit kono kuwi nyuling. Bar nyuling ngono kuwi Dewi Hawa krungu suarane sulinge setan yo kesengsem atine. Kok kaya ngono apike ya. Nah, terus Nabi Adam ditajawil. Mas, nika swara apa? Ah, bar ngono setan nyedak omong tekan nggon bab manggon nang swarga Gusti Allah ki ngendikake aku karo bojoku iki kon manggon swarga apa-apa sing nang swarga iki disediakake kanggo aku lan bojoku ming Allah nglarang aku ora oleh nyedak-nyedak uwit iki. Ah mandang wis ngono, setan wis ngerti. Ora terus digodha, tinggal se liya dina cara nang donya cedhaki. Nabi Adam napa? Aku matur karo panjenengan ki jan sak jatine. Aku ki ora kok arep jlomprongke ora ning nasihat karo sampean apa aku kuwi kabeh panganan swarga kuwi wis tak rasaki kabeh ning ora ana sing enake ngungkuli uwohe uwit iki. Jadi panganan swarga sing paling enak ya uwohe uwit iki. Mengko niku uwit sing dilarang karo Allah. Aja nyedak-nyedak uwit. Nabi Adam kondo. Wah, arep kaya ngono blis setan. Aku ora diparengake nyedak-nyedak uwitku. Lah mulane ngene Nabi Adam, sampeyan ku lak sing ora pareng lak lek nyedak. Mula sing nyedak aku sampean gogok kene tak opekke. Jadi sampean tetep gok kene, engko sing nyedake aku, sing omekke wohe aku. Ah Nabi Adam kok dibujuk ngono kok dilalae kok kelalen. Ha ya wis kono. Dipekke. Nyoh. Mek loro mengan pancen enak-enake panganan swarga. Sing siji wehke Nabi Adam, siji dhewe. Wis ora didahar. Dirasake engko nek ora percaya. Agek didahar Nabi Adam lek ndahar kuwi gek tekan bulu.
Lek ngelek niku gek tekan hulu. Sing wek Dewi Awa, lek ngelek wis tekan dodo. Konangan karo malaikat terus dilaknati karo Allah. Kowe wong loro nerjang laranganku kabeh medhuna saka swarga. Setan ya medhun. Lah niki krana Nabi Adam diketak ngoten kaget lanjut mandeg nggih dadi kala menjing niki. Niku wong lanang. Ane wong wedok ada disusui. Kuwi mbiyen mandege woh kuldi nang dodo. Nek wong lanang nang hulu. Lah sing wong lanang saiki dadi kala menjing nek wong wedok dadi susu. Akhire Nabi Adam sak Dewi Hawa setan duke saka swarga. Ning krana Nabi Adam nabi diduke saka swarga iku anjur nangis. Nangis mertobat njaluk ngapura keluputane maring Allah kanthi ngucap Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Lah medune saka swarga iku antarané Nabi Adam karo Dewi Hawa dipisah. Wakila Nabi Adam dipundhukaken wonten Yaman. Dewi Hawa dipundhukaken wonten Pakistan. Banjur le mertobat ki lanjut dadi golek-golekan. Nabi Adam goleki Dewi Hawa, Dewi Hawa goleki Nabi. Dene nangis njaluk ngapura dosane maring Gusti. Niku mboten sekedap lho lek nangis maca Rabbana dzalamna anfusana niku 400 tahun lho Kang. Awan bengi mboten sare. Akhire mandang wis 400 tahun golek-golekan antarané Nabi Adam karo Dewi Hawa iku karo Allah ditemokake tepate nang Arafah nang Jabal Rahmah. Nek wong kaji-kaji wis tau rono. Nek saiki nang Jabal Rahmah ki lek munggah ana ngene wis ditoto apik trap-trapane. Nek jaman aku mbiyen sing kaji pertama isih ketekelan terus watu urung ana trap-trapane nek sakniki pun sae. Lah nang ngene Jabal Rahmah niku ana tugu momentum kok apa to? Amboh itu kok aku tiru-tiru. Kuwi tugu kuwi kanggo tandha nggon papan kono kuwi sing kanggo pertemuane Nabi Adam karo Dewi Hawa nalika didukke saka swarga. Iku nang Arafah niku nang Jabal Rahmah niku. Mulane gununge diarani Gunung Rahmah niku. Pertemuane Nabi Adam karo Dewi Hawa. Mandang wis kaya ngono. Setan lak dilaknati karo Gusti Allah. Kowe sak anak putumu ora tak ridani mapan manggon nang swarga. Setan terus usul, inggih semonggo Gusti. Kula sak anak putu kula mboten yen parengaken mapan manggen wonten ing swarga namung kula gadah panuwunan Gusti. Apa? Mbok inggiya. Kula sak anak putu kula panjenengan paring umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti mbok kula diparing umur sak umure donya. Lah sanalika dijawab karo Allah, fa innaka minal mundharin. Yo nek penjalukmu kowe sak anak putumu sak umuring donya tak turuti. Kowe urip sak umuring donya. Dadi tekan sepil kini setan mung mana wae ora ana mati. Dadi sakniki setan saya akeh. Agak jaman cilike sampean sing wis tuwa-tuwa ki lah urung patekno tekan desa setan. Nggih mboten. Lah urung patek akeh. Wong setan ki nek jaman cilik kula nek medeni nang papringan ka
engko teko pentlung ngono kuwi. Ya kelingan ya Kang ya. Ana nggih. Kuwi memedi ngono nek wong biyen nek karane. Anak saya wis ora ono. Ha kono sampean mlaku nang papringan ndi ora kelakon mentelung. Wong setane wis ora model ngono kuwi. Wong nek di ngono malah ora wedi. Anjir saiki nang ndi setane? Setan kuwi le nggodha karo menungso nemplek nang nggon menungso. Kadang mapan nang nggon HP-ne. Kadang gogok nang nggon TV-ne. Menungso anggere ndelok TV ndelok HP kadang lali salat. Leres ra mboten? Ayo nek bocah wong cah tuwa. Niki setan. Masyaallah. Dadi setan kuwi pancen njaluk umur karo Gusti Allah sak umuring donya dituruti. Dadi tekan spriki niki dereng wonten setan niku mati mboten wonten Kang. Ayo sapa sing wis tau oleh susulan? Durung ana, setan dereng mati. Lek mati sok bareng karo dina kiamat. Terus didangu karo Allah. Nek kowe njaluk umur urip sak umuring donya, kowe kuwi arep ngopo setan? Allah ndangu. Setan jujur jawab. Kula badhe ngridu anak turune Nabi Adam. Badhe kula ajak dados kanca kula teng neraka ning ingkang purun. La ahtanikan nadzurriyatah. Kula badhe nggodha ngridu anak turune Nabi Adam badhe kula jaki mapan manggon teng neraka dados tunggal kaliyan. Kejawi ingkang boten nggih abdi panjenengan anak turune Nabi Adam sing boten purun kula bujuki niku sing bakal slamet boten dadi kanca kula nang neraka. Nah, mula muga-muga awake dhewe direwangi poso-poso do ngaji, muga-muga bisa slamet saka pengridune setan. Ora katut lan ora dadi kancane setan nang neraka. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadharin fa innallaha ya'lamuhu wa ma lidh-dhalimina min ansar in tubdu shadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Intubadu lamun padha mertelakake sira kabeh tudhiru ngelahirake sedekah ing boro-boro sedekah ain nawafil pani imam mongko sak bagus-bagus iya ya sedekah ain nikmat saean sasuci iku ibda'uha mertelakake sedekah wa in tufu alamun nyamarke sira kabeh sedekah tusiruna padha ngrahasiake sira sedekah waktu tualan awasran sedekah al fuqara wong fakir bahwa mongko taisir ikhfa iku khairun luwih bagus lakum kate sira kabeh min ibtiaya timbang lahir ke sedekah wa itaihalan awas sedekah agniaing wong sugih amma sedekatul fardiyah pun sedekah fardhu rupane zakat wal afdal iku edharu nglairake sedekah liuktadas wa den nut sapa bihi wong mutasaddiq wali Allah ya taimas ora salah cipta sapa wong
wa itau wa tema kesodak zakat al fuqara ing wong-wong fakir iku muta'ayyinun tertamtu. Dadi wong sedekah karo wong zakat niku beda. Bedane ngeten. Nek zakat niku lek ngetokke diketokke diwerohke wong niku mboten napa-napa. Padane ana wong pira? Yurki ana wong fakir. Nyokang iki zakate aku ditampa. Niki mboten napa-napa. Ning nek sedekah niku sing luwih apik niku dirahasiake paribasan tangan tengen ki ngulungke tangan kiwa aja nganti ngerti. Niku nek sedekah. Dadi upamane kula sedekah karo sampean iki yen kira-kira kula jejer karo Mas Kambali kira-kira Mas Kambali kok aja nganti ngerti nek aku sedekah karo sampean. Iku sing paling apik. Mula carane ulama biyen niku lek gawe sedekah sir niku beda-beda. Ana kiai sing di penemu sedekah ki bisane sir ya diwehke wong picek. Dadi arek sedekah golek wong picek. Wehke. Dhek kan ngerti diwehi sapa sing ngenehi kan ora ngerti. Niku ana ulama sing kados ngoten niku carane ngetokke sedekah sir niku diwehke wong picek. Ning ana meneh ora ngono priye? Upamane ana nggon kono kecok ge krumpul-krumpul wong. Nggon pos kampling kae. Ha niku nek pas dong suwung ora ana wonge, niku delehi barang sedekahan niku. Dlethake setinggal lunga. Angko wong do mangan sedekah ki ora ngerti sedelehan kono sapa. Niku ulama wonten ingkang berpendapat gawe sedekah sir niku carane ngoten niku. Ana sing diwehke wong picek, ana sing diwehke deleki papan sing dikumpul wong ning pas ora ana wonge nang kono delehi sedekah. Niku naminipun ndamel sedekah sir. Sedekah sing rahasia. Dadi bedane nek zakat niku lek ngetokke diprayogake dingerteni wong liya. Ning nek sedekah diutamakake ngetokke sedekah iki ora nganti dingerteni wong liya. Iki cara apik-apike. Kafiru lan mlebur sapa Allah angkum sing sira kabeh min sayiatikum sing alanira kabeh wallahu ta'ala bima ta'malun barang kang amal sira kabeh iku khabirun waspada alimun ngudaneni batine mah kadoiri mah layak fa ora samar Allah posen siji minus saing mah walamuni alan ora den cegah sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minat tasadduk sange sedekah alal musyrikin ing atase wong musyrik liaslimu supaya manjing Islam sapa musyrikin. Nazala temurun apa ayat laisa alaika hudahum walakinallaha yahdi may yasha wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfikuna illa batigha'a wajhillahi wa ma tunfiqu min khairi yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Laisa alaika ora ana ing atase sira apa hudahum nuduhake menungso ainas ila dukhul maring mlebu fil Islam. Innama alaikan sisira pal balag nakaake walakin Allah tapi Allah ku yahdi nuduhake Allah man wong yasa kang sak Allah hidayah tahu ing pitutuhe Allah ila tuhul maring mlebu fi dalam Islam. Wa ma te barang tungfiku kang ing paksra min khairin sing bagusan malin bondo bali anfusikum mongko kanggo awak ira kabeh. Bi anna sawaba ganjarane infak iku laha maring anfus.
Pamatung fiku lan ora padha pakawe sira kabeh ilab tiwa awajilah jawa murih ridane Allah sahabi ganjarane Allah la wilane Allah min ayradi dunya sing pepintan dunya pabarun kabar bimakna nahi wama barang tumfiku kang bajwa min khairin sing bagusan iwafa bakal den tuweni ilaikum maring sira kabeh jazaa'u biwal sima wa antum sira kabeh kula lamun ora padha den dolimi sira kabeh tungkosun ora den sudosa minhu saking mengkono ma sayan ing suci wal jumlatan iku takkitun lil ura melingkang awal dadi nek ndelok ayat iki fama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum dadi tiyang niku nek sedekah niate kok bener krana golek ridane Allah ora pamer ora ngundat-undat murni niki kejaba tiyang niku wau karo Gusti Allah diparingi ganjaran nanging tiyang niku wau bondo sing disedekahke kuwi nang donyane diijoli karo Allah dadi nang donyane diijoli ming kadang-kadang kula sampean ora ngerti mergo ora diikrarke ora kok saka Gusti Allah njur kongkon wong nyo iki jole kowe mboten. Kadang-kadang menungso niku wis diijoli wis diganti karo Allah ning urung rumangsa krana ora ngerti. Tapi cetha nek ndelok ayat niki wong iki saben-saben sedekah angger atine iki ikhlas tetep nang donyane oleh ganti. Dijanti karo Allah niku donyane akhirate tetep diparingi ganjaran Bismillahirrahmanirrahim Al-babu salisa asyara utawi bab kang nomor 13 fi munadharatil ilmi ing dalem munadharah ilmu. Qala al-faqih rahimahullah kariha ora seneng sapa ba'dun nas al munadharata ing munadharah wal jidala lan para padu fil ilmi dalam babagan ilmu. Waqtajulan gawe hujjah sapa ba'dun nas biqaulillahi ta'ala kan akong dia ta'ala ma dorobuhu laka illa jadala wa qala lan ngendika sapa dunas fi maudhi'in akhar wa kanal insanu aktsara sayin jadala fala mahum mongko nyacat sapa mengkono fala muhum mongko utai penyacate ba'dunas alal mujadalating se mujadalah wa dhammuhum lan tegese oleh nyacat nas ale yang se mujadalah dadi debatan ngon bab ilmu niku cara ulama ana sing dikake ora perlu dadi ngon bab hukum kok berdebat sing iki kena iki ora iki kena iki ora iki sing ora kena dalile iki sing kena aku kena iki dalile iki iku mboten dipun prayogikaken. Ulama ngendikake ora perlu berdebat menggon masalah ilmu agama. Warawat Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam menaukol abghadun nas utawi luweh bendu-bendune menungso Allah taala iku al-aladul khisom wong kang banget oleh para padu. Jadi wong ahli para padu kuwi nek ndelok ayat niki dibendoni karo Gusti Allah. Warwa Abu Umamah Al-Bahili anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kanjeng Nabi qol madolla ora sasar sapa kaumun bak daudan sause pitutuh kanu ana kaum alaihi ing atase hujan illa utu coba padha nekani den paringi sapa kaum al jadalah ing para padu
Waruwiyanin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana kanjeng Nabi kol dak tinggal sira almurai ing wong kang pamer walau kunta senajan ana sira iku ikon wong kang hai waruwa bilabdin akhor waruya bilabdin akhor anau kanjeng Nabi ku kolang diwa kanjeng Nabi layat jitu ora nemu sapa atukum sira kabeh hakikatal iman ka iman hatta yata tinggal sapa al miraa ing pamer wa wa ta'at kum ikun ngahai wali annal miraa iku yu'ati nekake apa mirok pamer ilal adawati maring permusuhan wal adawatu te permusuhan bainal muslimin antarané wong Islam ku haramun hukume haram pamer niku mboten pikantuk senajan niku hake sampean niku mboten pikantuk sebab wong pamer ku mengko bakal nukulke permusuhan kala ngendika sapa ammatu alil ilmi umume wong alil ilmu laba ora dadi bahaya ya klan mujadalah idza qasadar kajombiya kawan mujadalah durul aqi nglairake barang hak liqali ta'ala wajadil hum billati ya ahsan faqala aidon wala tumari fihim illa mira'an dhahira faqala lan ndika Allah alam taro ilal ladzi haja Ibrahim fi rabbi ila qalihi fabuhital ladzi kafar. Nabi Ibrahim piyambak zaman semanten nate njajaki pangeran kuwi endi. Terus tunggal wekdal dalu niku bulan mlethek gedhe. Lah iku Nabi Ibrahim ngendika qala hadza rabbi. Ning mandang akhire surup. Ah nek pangeran ora surup berarti bulan iki dudu pangeran. Terus tekan akhir preso srengenge Nabi Ibrahim ngendika hadza rabbi hadza akbar iki pangeran sing paling gedhe ning mandang tekan sore sing surup terus Nabi Ibrahim le ngendika inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifah wa ma ana minal musyrikin. Akhirnya niki apa ngendikane Nabi Ibrahim iki dadi wacan dongane wong salat nalika ndonga iftitah. Nalika lebar takbiratul ihram nika lanjut terus disunatake ndonga iftitah. Kabira walhamdu lillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifah wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Iki jenengane donga iftitah. Ning donga iftitah niku pernah-pernah Kang. Ana sing iki, ana meneh sing ora kaya ngene. Ana sing cendak banget kae donga iftitah niku. Nek cara wong Muhammadiyah malah donga iftitah entuk Allah Akbar
Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku termasuk donga istighfar. Ning ngoten niku ya ora semangdi aku-aku. Wong ora maca donga istighfar ora batal salate. Wong perkara donga istighfar beda kaburon karo Robana kok dadak dadi perkara. Nek jamaah ngaleh. Iki cethore ora patekno ngerti karo ilmu khilafiyah. Dadi nek gelem mendalami hadis niku engko nggon masalah khilafiyah iki ora patek dadekke perkara ngono atine niku. Sing cok seneng khilafiyah ning ngengkel iki lak wong goblok. Wonge anggere goblok mesti ngengkel. Wong ngene kula wis mbuktekke dhewe kok. Wonge arep goblok masalah khilafiyah ngengkel. Niku kula pun mbuktekke iki Mbak. Nalika semono diundang ngaji nang Sleman. Pengajian dalam rangka pengetan kholipun tiang sepuh. Kula sing diundang kon ngaji. Mantang wis rampung acarane pengajian. Kula lak pamit karo sing kagungan dalem, Pak, gandeng pun cekap. Kula tak nyuwun pamit wong pun dalu. Lah sing kagungan kersa niku mangke riyen Pak Kyai kula dereng marem. Nek Pak Kyai dereng lenggah rumiyin mboten ketang dangu. Ora mun mboten ketang sekedhar, mboten ketang dangu. Aku tak pikir ya sebengi kok ya jadi gondeli arek wae opo. Ane kula dhewe ya kelingan ayo aku wong rene tamu. Pancen sing tak tamoni urung oleh bali kok aku mbrot iki jenenge mayit didusi ning Melayu. Ku malah medeni wong. Nah, kula akhire nggih pun tak turuti Pak. Terus kula jagong nang bangku. Bangkune bolong. Kula madhep mriku njer sing kagungan dalem niku madhep iki dadi depan letan meja. Lah kula pas ke omong-omongan ngoten niku ana cah nom-noman niku cah lanang telu niku mlebu. Terus jagong jejer sing kagungan griya niku. Nah terus sing siji niku takon kali kula, "Mbah, napa badhe matur priye? Ngirim tiang pejah niku tekan napa mboten?" Niku lek takon niku jan terus terang-terangan. Aku lho niku ya wong jenenge wong tuwa ya. Alon-alon to lek jawab. Ayo nek cara aku kuwi garek delok sing dikirim to Mas. Nek sing dikirim kuwi pancen wong Islam. Luwih-luwih sing ngirim wong Islam. Iki nek cara pengangen-angen aku tekan. Ning senajan sing ngirim ki wong Islam, ning wong sing dikirim ki ora Islam, wong kafir, ora tekan. Boleh jawab lah alus. Tak jawab ngoten niku kok nesu to ki Mbak. Mbah, napa? Nek cara kula Islam atau ora Islam ngirim wong mati ora tekan. Lah bocah mancing emosi. Aku lho niku ya jenengane wis tau enom. Pancing ngoten niku kula ya ngadeg tekan, aku ya ngepel. Aki ambake ngadeg, ora tekan, ora tekan ayel-ayelan. Lah sak jerone ayel-ayelan tekan karo ora tekan niku ki ambake takon, "Mbah, napa? Nek pancen ngirim wong mati tekan buktine napa?" Iki bocah ki waras pura to. Wong jenenge ganjaran iki ayo barang gaib to nggih. Ora iso didelok nganggo mata, ming diyakini nganggo ati. Lah kok ditakokke buktine. Iki jenenge lek takone ya takon ngel-ngel. Ayo nek lek takon ngel-ngel aku lek jawab ya sak karepe aku. Opo kepengin weruh buktine tekan karo ora? Nggih, mati yo. Kowe mati. Engko tak kirim. Nek ora tekan kowe bali nemoni aku. Ayo, saiki mati ayo. Aku jengkel arek.
ngeyel akhirnya ora gelem. Tak kon mati mboten purun. Nek gelem mati arek tak kirim, kok nek ora tekan tak kon bali urip meneh. Terus ngomong kula ora gelem to, Kang. Akhirnya krana keambak iki wong tak anggap ya bodho ora ngerti dalil barang. Terus akhirnya lek lunga niku ora pamit teko do lunga. Wah, panjenengan koclok kok kowe. Dadi panjenengan masyaallah jenengane. Wong nek bodho ya ora nggo dalan. Mula kita niki nek do ngaji-ngaji ngeten iki lak mesti nanggrok nggon masalah perbedaan. Perbedaan donga, perbedaan tata cara. Iku mesti wonten perbedaan. Ning ana ulama sing ngendikake ikhtilaful ulama hikmatun. Perbedaan pendapat ulama iki dadi hikmah. Kaya contoh sing tak aturke winginane. Wong poso. Awan-awan lara suntik. Niki posone batal napa mboten? Niki pendapate ulama wonten mrene kalih. Nek cara pendapate Imam Ghazali lan ulama-ulama ahli tasawuf, wong poso awan-awan suntik niki tetep batal. Pasane batal. Dengan dalih krana jarak nglebokke apa-apa nang jerone awak. Niki cara pendapate ulama ahli tasawuf. Ning nek cara pendapate ulama ahli fikih niki wong poso lara awan-awan suntik mboten batal. Alasane senajan nglebokke apa-apa nang jero awake ning ora metu dalan sing asli. Ora metu dalan asli, salah sijine dalan asli songo. Iki dadi ora batal. Lah nek ana perbedaan pendapat ngoten niku lak kula sampean garek njikuk hikmah. Kudu poso lara. Nek ora disuntik ya jemplah saya ngrekesi. Aku tak manut ulama ahli fikih. Suntik yo terkene Pak Mantri ya, suntik ora batal. Nek sampean nganggo penemune ulama ahli tasawuf, ya suntik ning bengi wae nek saiki ndak batal. Lah aku penak to niku. Jadi perbedaan pendapat iki dijikuk hikmah. Ora kok nyur gawe ayel-ayelan terus gawe para padu nyur dadi mungsuhan neng-nengan niku mboten. Kaya sing wis tak aturke sampean jenenge wong traweh kuwi ana sing di pendapat 8, ana sing di pendapat 2. Niku kabeh ana dasare nek pancen gelem goleki dasar. Dadi ora semang do cacat-cacadan. Wis teko aku traweh 8 dasare iki. Wis tak cekeli ya monggo. Nah, aku traweh 20 wae wong dasare iki. Napa-napa. Nek sak pangertosan kula nalika umroh Ramadan tahun 2003 niku kula nglakoni salat tarawih niku nang Madinah. Tahu melu salat tarawih nang Masjid Madinah. Niku teng Madinah niku salat tarawih nggih 20 rakaat. Witire 3. Ming suwene tak jami niku nang tarawih nang Madinah niku awet takbiratul ihram rakaat pertama salat tarawih tekan akhir rampung salam salat witir niku suwene 2 jam 12 menit. Kula anggere bar tarawih iki upama imame masjid Madinah iki kon ngimami nang geger makmume mesti minggat kabeh. 2 jam 12 menit kok tarawih. Niku nggih 20 rakaat. Terus kula nggih nate nderek tarawih nang Masjidil Haram Mekah. Niku nggih nate. Teng Masjidil Haram niku tarawih nggih 2 dosa. 23 karo witire.
Ming rada cepet timbang Madinah. Tak jami nek nang Mekah niku traweh awit takbiratul ihram rakaat pertama traweh tekan salame salat witir niku 2 jam 5 menit. Kaceke 7 menit. Suwe Madinah. Anjur terus tahu melu traweh nang Mesir. Mesir niku traweh nggih 2 rakaat. Teng Mesir niku mbeh padha karo nang Mekah nggih, dawa-dawa. Terus tahu melu traweh nang Qatar. Nang Qatar niku nggih 20 rakaat. Dadi sing tak weruhi niku teng mriko-mriko 20 rakaat. Nek nang pundi jenenge Maroko niku kula nate dipun sanjangi. Teng Maroko niku nek traweh niku jumlahe 31 rakaat. Sebab trawehe 20, witire 11. Dadi trawehe 20 rakaat, witire 11 niku teng Maroko. Nek ngendi ambal lak witir paling akeh lak ya 3. Paling sithik ya 1. Sing umum nek nggen kiambak witir niku 3 rakaat. Nek teng Maroko niku witire 11 rakaat. Dadi traweh niku jumlahe 31 rakaat. Ah nek sampean mesti wegah. Kita nggih. Warwiya Antulhah bin Ubaidillah anna usa temene Tulhah iku kala ngendika Tulhah tadzakarna eling ingsun filak misaidin ing dalem daging buron yakuluhu kang mangan ing suet ing lahmu suet sapa al muhrimu wong kang ihram waqad dafa'u lan temen nyembelih ing suet sapa alalun wong kang nyandang halal. Wan nabi utai kanjeng Nabi sallallahu iku naimun sari. Partafaat mongko banter apa aswatuna swara kita. Pastai qadha mongko nglilir kanjeng Nabi ming dalika sange oleh sari mau. Kala ngendika kanjeng Nabi, "Fabi madzama apa to tatana zaun padha ribut-ribut sira kabeh. Kabarna awe kabar ingsun ing Kanjeng Nabi. Fa amarona dawuh Kanjeng Nabi kita biaklihi lan mangan lahmu suwet. Walam yungkir lan orang mungkiri Kanjeng Nabi alaihim walam yungkir lan orang mungkiri alaihim ing atase wong akeh apa jidalhum oleh para padunge fil mas'alati dalam masalah. Wali anna fil munadzarah zuhurul haq nglairake hak minal batil. Wan nadru ningali fitrabil haq mubahun menang. Wal asar utawi asar allati asar waratat tumeka polati finnahi dalam nyegah maknaha maknane asar ida jadala arikane padu wong bi ghairi hakin tanpa hak. Wa arata ngarepe bikan jadal al mubahata ing umu-umuan. Fa wa mengko utawi mujadalah iku makruhun makruh. Kama ruwiya an Nabi sallallahu annahu qol man ta'allamal ilma sapa ngaji ilmu li salatin krana kanggo perkara 3 wa teman iku finar ayuba ya yen to umu-umuan bi kelawan ilmu mau al ulama ing para ulama ayu mari ta pameran wong bikan ilmu asufa ing wong bodho-bodho ayu sarifa to ngengok akong bikan ilmu wujuhal khalqi ing wajahe makhluk ilan nafsi maring awak dhewe wong mau. Dadi wong ngaji niku nek niate golek perkara 3 iki lek ngaji malah dibendoni karo Allah. Ha apa wong ngaji, wah aku tak ngaji men pinter sok men iso ngungkuli kiai-kiai kabeh. Nah, iki sing nomor 2
aku tak ngaji. Engko men wong-wong bodho-bodho karo aku do kagum. Nggih mboten pikantuk. Aku tak ngaji. Mulai pinter lah wong lak perhatiane karo aku lak. Niki nggih mboten pikantuk. Dadi sing oleh ngaji niku nawa itu ta'alluma li izalatil jahli walitolabi mardotillah. Niat ingsun ngaji ngilangi kebodohan lan golek ridane Gusti. Niku sing paling bener niku mau ngaji teng mriki. Dadi kula sampeyan poso-poso ngeten iki ngaji niate niat ngilangi kebodohan, niat nggayuh ridane Gusti. Insyaallah ganjarane iso luwih gedhe. Ning nek niat lah aku tak ngaji wae ndak nang omah nglangut. Ngilangi nglangut niku ya oleh ganjaran ning ora patek akeh. Oleh ganjaran ning ora patek akeh. Niate ngilangi nglangut. Jadi sampean sekon dalem rene iki niate niat tolabul ini ngilangi kebutuhan lan gayuh ridane Gusti Allah. Niku insyaallah karo Gusti Allah diparingi ganjaran sing akeh.